Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdhalus salatu wa atammu taslim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna binuril fahm waftah alaina bima'rifatil ilm wa sahhil akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu wa ba'du. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-wiqayatu al-hifdzu. Al-lughatu utawi iki iku bahasane al-wiqayatu utawi wiqayah. Al-hifdzu iku penjagaan. Al-hifdzu iku pangreksa. Al-hifdzu iku pangreksa wa aghnat utawi aghnat ajza'at iku maknane nyukupi. Wa aghnat utawi aghnat ajza'at iku maknane nyukupi. Wad-duru'u Waduru utawi pira-pira baju besi. Al-mudha'afatu kang den tikelake. Al-mudha'afatu kang den tikelake. Al-mansujatu iku kang den rangkai halqata ini kelawan rong lingkaran. Halqata ini tegese rong lingkaran. Tulbasu kang den enggo. Apa ad-duru lil hifdzi krana njaga. Lil hifdzi krana njaga minal aduwi saking musuh. Wal utumu utawi maknane al utum. Al husunu iku pira-pira benteng. Al husunu iku pira-pira benteng. Wal wahidatu utawi bentuk mufrate al husun utmatun. Utmatun iku lafat utmatun. Wa yujma'u lan den gawe jamak apa lafat utmatun aidon kelawan maneh ala atomin ing atase lafat atom. Al-i'rabu tawi iki iku i'rabi. Wiqayatullahi utawi lafat wiqayatullah bikasril wawi kelawan diwaca kasroh wawune mubtadaun iku dadi mubtada. Wa mudhafun ilaihi lan mudhaf ilaih. Wa jumlatu aghnat utawi jumlahe lafat aghnat bil mu'jamati kelawan dititik khabaruhu iku khabare mubtada. An mudha'afatin utawi lafat an mudha'afatin muta'alliqun iku berhubungan bi aghnat kelawan lafat aghnat minad duru'i utawi lafat minad duru'i bi muhmalatin kelawan pira-pira huruf kang ora den titik. Muta'alliqun iku berhubungan bi mahdzufin kelawan perkara kang den buang. Na'tu mudha'afatin iku dadi na'ate lafat mudha'afah. Wa an alin utawi lafat wa an alin. Wa an alin utawi lafat an alin ma'tufun iku den atofake ala mudha'afatin ing atase lafat mudha'afah. Minal utumi utawi lafat minal utumi
bi dhammil hamzati kelawan diwaca dhammah hamzah wa ta'ilan huruf ta'i al muhmalati kang ora den titik muta'alliqun iku berhubungan bimahdhufin kelawan perkara kang den buang bimahdhufin kelawan perkara kang den buang na'tu alin iku dadi na'ate lafat alin na'tu alin iku dadi na'ate lafat alin. Wa ma'nal baiti utawi maknane bait hifdzullahi ta'ala utawi pangreksane Allah ta'ala hale maha luhur sapa Allah. Hifdzullahi ta'ala utawi pangreksane utawa penjagaane Allah ta'ala hale maha luhur sinten Allah. Lahu sallallahu alaihi wasallam marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wali sahibihi lan marang wong kang ngancani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu minal aduwi saking musuh minal aduwi saking musuh bihadzal ghari kelawan iki rupane guwa bihadzal ghari kelawan iki rupane guwa ajza'a iku wis nyukupi ajza'a iku wis nyukupi apa hadzal ghar ajza'a iku wis nyukupi apa hifdzuhu bi hadzal ghar ajza'a iku wis nyukupi apa pangreksane Allah kelawan iki guwa anid durui saking pira-pira baju perang al mudha'afati kang den tikelake nyukupi wa anil husuni lan saking pira-pira benteng wa anil husuni lan saking pira-pira benteng al aliyati kang dhuwur kullu zalika utawi kabeh mengkono-mengkono cukupe pangreksane Allah kelawan guwa lan cukupe pangreksane Allah kelawan guwa sur iku bi barakatihi sallallahu alaihi wasallam iku kelawan keberkahane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kemarin kita sudah dijelaskan bahwa saat itu Nabi Muhammad bersama sahabat Abu Bakar pernah melarikan diri dari kejaran orang-orang kafir Quraisy. Dan pada akhirnya mereka sampai pada sebuah gua. Akhirnya keduanya berlindung di dalam gua. Diceritakan sahabat Abu Bakar sampai begitu ketakutan andaikan mereka ketangkap basah kalau mereka ada di dalam gua. Akan tetapi di saat orang-orang kafir Quraisy itu sudah berada di mulut gua, sudah berada di sekitar gua Sur tersebut, mereka mengatakan dan mereka berkeyakinan ma bil ghari min ahadin, tidak ada seseorang pun di dalam gua ini. Mereka mengatakan seperti itu karena melihat tanda-tanda yang ada di sekitar mereka bahwasanya masih terdapat burung merpati yang selalu berputar-putar di sekitar gua tersebut. Sehingga mereka menyangka nggak mungkin kalau ada orang masuk ke dalam gua ini, tapi di sini masih ada merpati yang senantiasa terus berputar-putar di sini. Kalau semisal ada orang yang masuk ke gua ini, tentunya burung-burung merpati ini sudah pada kabur. Atau mereka juga menyangka kalau tidak ada seseorang pun di dalam gua dikarenakan masih terdapat sarang laba-laba yang masih utuh. Karena andai kata kalau ada orang yang masuk ke dalam gua tersebut, tentunya rumah atau sarang laba-laba tersebut sudah
hancur. Maka ini adalah mukjizat kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai kemarin dikatakan sahabat Abu Bakar ya, dia melihat ke arah atas dia, ternyata di atas dia sudah terlihat kaki orang-orang kafir Quraisy yang berada di atas gua tersebut. Sampai dia berkata, andai kata orang-orang kafir Quraisy itu melihat ke telapak kaki mereka, niscaya mereka akan mengetahui kita kalau kita ada berada dalam gua. Akhirnya karena ketakutan, saking ketakutannya, akhirnya istilahnya dihibur karo Kanjeng Nabi. Kalau di dalam ayat Al-Quran, idh qala li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Tenang saja kamu Abu Bakar, jangan kamu sangka kalau kita di dalam gua ini hanya berdua saja. Ada Allah, kita ini bertiga. Kita bersama-sama Allah. Kamu gak usah khawatir, kamu gak usah takut. Akhirnya Imam Al-Busiri di dalam nazamnya membuat satu nazam yang mengatakan bahwa penjagaan Allah itu sungguh sangat hebat. Tidak perlu adanya baju-baju perang yang dipakai berlipat-lipat, berganda-ganda dipakaikan ke tubuh kita untuk menjaga kita dari musuh. Kita juga nggak butuh yang namanya adanya benteng yang begitu menjulang tinggi agar kita terjaga dari musuh. Sehingga nazam yang beliau buat bunyinya wiqayatullahi naj'an mudha'afatin minat turu'i wa an alin minal utumi. Penjagaan Allah itu sungguh sangat hebat, sehingga yang dijaga ini gak butuh lagi yang namanya memakai baju-baju perang yang berlipat-lipat. Gak butuh lagi. Gak butuh lagi dari yang namanya benteng yang begitu menjulang tinggi agar terhindar dari musuh. Cukup dengan sarang laba-laba yang begitu mudah hancur saja sudah bisa menjaga Nabi Muhammad dan sahabat Abu Bakar. Padahal kalau di dalam ayat Al-Quran itu dikatakan kalau sarang laba-laba atau rumah angkabut, rumah laba-laba itu adalah rumah yang paling mudah hancur. Piye iku ayat Al-Quran iku? Wa inna auhanal buyuti labaitul angkabut, apa itu? Ono ning surat Al-Ankabut. Tak golekno. Al-Ankabut. Wa inna auhanal buyuti labaitul angkabut. Sampai di dalam Al-Quran itu dikatakan kalau rumah yang paling mudah hancur, mudah roboh itu ya rumah laba-laba, sarang laba-laba. Wa inna auhanal buyuti labaitul angkabut. Dan Nabi Muhammad itu dijaga oleh Allah dengan rumah angkabut, dengan sarang laba-laba. Itu sudah bisa dan sudah cukup untuk menjaga Nabi Muhammad dan sahabat Abu Bakar dari kejaran kafir Quraisy. Nggak butuh baju perang, baju besi yang berlipat-lipat, yang berganda-ganda, nggak butuh. Nggak butuh yang namanya benteng yang begitu menjulang tinggi sehingga mereka terhindar dari musuh, nggak perlu. Hanya cukup dengan baitul angkabut, hanya cukup dengan jaring laba-laba saja sudah bisa menjaga Nabi Muhammad dan sahabat Abu Bakar dari kejaran musuhnya. Iki nek ora Gusti Allah ya ora mungkin iso. Wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin minad duru'i wa an alin minal utumi. Lanjute. Masamani dahru dhaiman wastajartu bihi illa wanil tu jiwaran minhu lam yudhami. Walal tamastu ghinad daraini min yadihi illa stalamtun nada min khairi mustalami. Masama orang bebani, masama orang bebani, orang nguasani, orang dolimi. Masama orang bebani ni ingsun adahru apa zaman apa mangsa. Orang bebani, orang wasani dhaiman ing
kezaliman, zaiman ing kezaliman. Wastajartu lan amrih pangreksa sapa ingsun. Wastajartu lan amrih pangreksa, amrih penjagaan sapa ingsun bihi. Bihi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wastajartu lan amrih pangreksa sapa ingsun bihi kelawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Illa waniltu kejaba merkulih sapa ingsun jiwaron ing parek, jiwaron ing kedekatan minhu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam yudhomi kang ora den inaake apa jiwar. Walal tamastu lan ora golek sapa ingsun ghinad daraini, ghinad daraini ing gampangi dunya lan akhirat, min yadihi saking tangane saking kebagusane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilas talam tu angin kejaba nampa sapa ingsun. Ilas talam tu angin kejaba nampa sapa ingsun utawa njupuk sapa ingsun. Annada ing peparing. Annada ing peparing. Min khairin saking kebagusan. Mustalamin kang den tampa. Mustalamin kang den tampa. Al makna utawi iki iku al-lughatu utawi iki iku bahasane samane utawi maknane samani ai kalafani tegese iku nganggo lafat nganggo maknane lafat kalafani. Kalafa iku maknane bebani ni ing ingsun. Wa aulani lan nganggo maknane lafat aulani. Aula maknane nguasaake ni ing ingsun. Wadahru ta'i manane ad-dahru az-zamanu iku mangsa. Wadh-dhaimu ta'i manane adh-dhaimu adz-zulmu iku kezaliman. Wa fi nuskhatin lan iku tetep ing dalam suwijine naskah. Ma dhamani ad-dahru. Ma dhamani ad-dahru yauman. Utawi lafat ma dhamani ad-dahru yauman. Jadi di satu redaksi itu, di satu manuskrip ono sing mengatakan nazome munine dudu masamani dahru dhaiman wastajartu bihi, tapi munine ngeten madhamani dahru yauman wastajartu bihi. Jadi ada redaksi lain. Jadi ono sing redaksine masamani dahru dhaiman wastajartu bihi, ono redaksi liya madhamani dahru yauman wastajartu bihi. Iku maksudnya wa fi nuskhatin madhamani ad-dahru yauman. Wastajartu utawi maknane istajartu ay tolabtu tegese golek sapa ingsun. Ay tolabtu tegese iku golek sapa ingsun. Ayyujirani ing yen to ngreksa sapa wong ni ing ingsun.
ayu jirani ing yen tong reksa sapa wong ni ing ingsun wanil tu utawi maknane niltu ai hasol tu tegese iku nganggo makna lafat hasol tu iku maknane hasil sapa ingsun merkulih sapa ingsun wal jiwaru utawi lafat al jiwar bidhammil jimi kelawan diwaca dhammah jimi juwar kena wal afsah utawi luweh utawi logat kang luweh fasih kasruha iku maca kasroe jim luweh fasih diwaca jiwar daripada diwaca juwar. Al-qurbu iku maknane parek. Al-qurbu iku maknane parek. Jiwar iku maknane parek. Wal muradu tawi kang den karepake guna ing dalem kene panggonan. Ar-riayatu iku pangreksa. Wanil tu jiwaron. Karena biasanya wong nek dijogo jenenge bodyguard ya. Bodyguard kan tugasnya jaga. Dia pasti akan selalu berada di dekat orang yang dijaga. Nanti sing dimaksud jiwar meskipun jiwar itu maknanya dekat, tapi yang dimaksud di sini adalah riayah, penjagaan. Karena yang namanya orang yang menjaga itu pasti akan selalu berada posisinya dekat dengan yang dijaga, riayah. Bodyguard itu kayak Raja Salman, Raja Arab kemarin kalau datang ke Indonesia kan pasti di sampingnya ada bodyguard khusus iku sing botak iku lho. Tahu gatekno ora? Raja ana bodyguard. Walam yudhami utawi lafat lam yudhami walam yuhqari iku maknane lafat lam yuhqari. Wal iltimasu taymane iltimas at-talabu iku golek. Wal ghina utawi manane al ghina al yasaru iku sugih. Gampang. Dzidul fakri. Dzidul fakri kang sakwalike fakir. Sugih. Wadara ini utawi maknane adara ini adunya iku dunya wal akhiratu lan akhirat. Min yadihi utawi maknane min yadihi ai ni'matihi wa ihsanihi. Ai nikmatihi tegese saking nikmate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ihsanihi lan agawe baguse Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wastalamtu annada utawi manane istalamtu annada iku ai akhadtu al ata'a iku tegese ngalap sapa ing fil baiti lan iku tetep ing dalem bait al awali kang pertama minal badii utawi bade al jinasi rupane jinas al mustaqi kang mustaq. Jadi di bait awal itu ada badik jinas mustaq. Badik jinas mustaq yo ono redaksi-redaksi sing akar katane sama. Tapi mungkin bisa jadi urutannya beda atau harokatnya beda, maknanya beda. Dan nek ning kene beda badik jinas mustaq iku fi qoulihi ing dalam dawuhe Imam Al-Busiri istajartu rupane lafat istajartu wa jiwaron lan lafat jiwaron. Jadi istajartu itu maknane amrih penjagaan, amrih pangreksa. Ya, jiwaron mau maknane dekat atau cedak. Tapi secara akar kata itu ono huruf jim, ono huruf ro, ono huruf wawu sama, ono huruf elate. Jadi akar katanya sama. Wa fil baiti lan iku tetep ing dalem bait asani kang kaping pindho jinasul qalbi utawi jinas qalb. Ono meneh di nazam yang kedua walal tamastu ginadaraini min yadihi iku ono sing dijenengi badik jinas qalb. Nah posisinya ning lafat apa fi qouli ing dalam dawuh Imam Al-Busiri iltamastu rupane lafat iltamastu wastalam turan lafat istalamtu. Jadi nek qalb iku diwalik Mas. Murni diwalik. Murni diwalik. Iltamastu karo istalamtu.
Kira-kira sing diwalik apane iki? Mas. Sing diwalik apane? Fi qoulihi iltamastu karo istalamtu. Ya. Nek sing iltamastu lame dhisik. Meme keri. Nek ning kene intine ana apa jenenge jinas qalb iku ya padha kaya mau akar katane sama tapi ada akar kata yang dibalik urutane. Iltamastu karo istalamtu. Mbok iku le malik piye jruntungane. Intine kuwi jinas qalb jenenge. Wa fi lan iku tetep ing dalem nadam kang kaping pindho raddul ajzi utawi badhe raddul ajz. Balekake mburi ala sadri ing atase ngarep. Fi qaulihi ing dalam dawuh Imam Al-Busiri iltamastu rupane lafat iltamastu wa mustalami lan lafat mustalami. Ngarepe walal tamastu mburine mustalami. Iki jenenge raddul ajzi ala sadri. Raddul ajzi ala sadri. Wa fihi lan iku tetep ing dalem bait kang kaping pindho at-tauriyatu utawi badhek tauriyah. Al-murasyahatu kang al-murasyahatu ya istilah ya. Al-murasyahatu kang murasyahah. Tauriyah murasyahah fi qouli ing dalam dawuhe nek tauriyah iku ya masuke ning bayan. Dudu ning badek nggih, ning bayan nek ora salah. Nek ora salah lho nggih. Soalnya nek kita bahas bayan niku nanti kita membahas majas. Aku bahas ana sing jenenge tauriyah. At-tauriyatu utawi tauriyah al-murasyahatu kang murasyahah. Fi qouli ing dalam dawe Imam Al-Busiri yadihi rupane lafaz yadihi. Fa inna ma'naha krana sak temene maknane lafaz yaduhu al-qaribu kang al-qariba kang parek al-udwu iku anggota wal ba'idu wal ba'ida ngono wae al-qariba al-udwu wal ba'ida lan maknane kang adoh nikmatun niku nggih nikmatun niku nggih Mas nikmatun niku kenikmatan. Wal murasyihu utawi kang ngarahake lil qaribi mana marang makna kang parek. To murasyih iki artine napa nggih cara apa kamus iki. Wal murasyihu utawi kang ngarahake lil qaribi mana marang makna kang parek qauluhu iku dawuhe Imam Al-Busiri mustalami rupane lafat mustalami. Jadi engko nek kowe sinau balaghah Mas ning bagian ilmu bayane iku ana sing jenenge tauriyah. Tauriyah iku menyebutkan sebuah redaksi dia punya makna qarib, punya makna ba'id, punya makna yang dekat, punya makna yang jauh. Tapi justru yang dikehendaki makna yang jauh. Makna yang jauh. Lah ning kene iku redaksine yadun. Yadun iku kan makna sepintas kalau kita mendengar kata yadun, maka kita akan mengartikan yadun itu adalah anggota tubuh. Itu makna yang qarib, makna yang dekat. Tapi ternyata di dalam nadom ini yang dikehendaki bukan tangannya Kanjeng Nabi, tapi ni'matihi atau ihsanihi agawe bagusnya Kanjeng Nabi. Itu makna yang jauh, yang di luar dari redaksi yadun. Ya, itu jenenge tauriyah Mas. Nek kowe sinau bayan, ilmu bayan, ana sing jenenge tauriyah. Tauriyah itu menyebutkan sebuah redaksi, satu redaksi punya makna yang dekat, bisa kita pahami secara mudah, dan juga punya makna yang jauh, tapi justru yang digunakan malah makna yang jauh.
jauh iku jenenge tauriyah. Al-i'rabu utawi iki iku i'rabe mau utawi ma iku harfun nafi niku huruf nafi samani utawi maknane sifat samani bil muhmalati kelawan huruf kang ora den titik fi'il madhi niku fi'il madhi. Bener iku nggih? Samani utawi samani bil muhmalati kelawan huruf kang ora den titik fi'il madhi niku fi'il madhi muta'addin kang muta'addil itsnaini marang maf'ul luru awaluhuma utawi kawitane itsnaini yaul mutakallimi iku dhamir ya mutakallim al muttasilatu kang sambung bihi kelawan sama bihi kelawan fi'il madine ad-dahru lafat ad-dahru fa'ilu samani iku fa'il lafat samani dhaiman utawi lafat dhaiman bil mu'jamati kelawan huruf kang den titik al maftuhati kang den waca fathah. Maf'ulu samani iku dadi maf'ul bihi lafaz samani. Asani maf'ulu samani iku dadi maf'ul bihi lafaz samani asani kang kaping pindho wastajartu lafaz istajartu fi'lun iku fi'il wa fa'ilun lan fa'il. Ma'tufun kang den atofake ala samani ing atase lafaz samani ad-dahru. Ma'tufun kang den atofake ala samani ad-dahru ing atase lafaz samani ad-dahru. Arya, ana tamu Pak Dili. Bihi utai lafat bihi muta'alliqun iku berhubungan bistajartu kelawan lafat istajartu. Wa dhamiru utawi dhamir iku lin Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kedue Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Illa utawi illa harfu ijabin iku huruf ijab. Wa niltu utawi lafat niltu bikasrin nuni kelawan diwaca kasrah nuni. Wa dhammi ta'ilan diwaca dhammah ta'i fi'lun iku fi'il wa fa'ilun lan fa'il. Fi maudhi'il hali ing dalem. Fi maudhi'il hali kan tetep ing dalem panggonane tarkib hal. Min dhamiril mutakallimi saking sahibul hal rupa dhamir mutakallim. Min dhamiril mutakallimi saking sahibil hal rupane dhamir mutakallim. Wa mana ala nyega Ibnu Malik en sapa Imam Ibnu Malik iqtiran al madhi ing bebarengane fi'il madhi al waqi kang tumiba halan hale dadi hal bil wawi kelawan huruf wawu bil wawi kelawan huruf wawu wajah jalan ngolehake hu ing iqtiran al madhi al waqi halan bil wawi wa jazalan ngolehake hu ing iktiran al madhi al waqi halan bil wawi ghairuhu sapa liyane Imam Ibnu Malik jiwaron utai lafaz jiwaron bikasil jimi kelawan diwaca kasrah huruf jimi na'tu afsahu iku luweh fasih min dhamiha katimbang diwaca dhammai min dhamiha katimbang dhammai jim. Meskipun boleh juar, tapi yang lebih fasih adalah jiwar. Maf'ulun niltu iku dadi maf'ul bihi lafat niltu. Minhu utai lafat minhu na'tu jiwaron iku dadi na'ate lafat jiwar. Wa dhamiru utawi dhamir iku lin Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kedue Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam yudhami utai lafat lam yudhami bi dhammil ya'i kelawan diwaca dhammah ya'i at-tahtiyati kang bangsa ngisor titike. Wa fathidh dhati lan diwaca fathah dhati al mujamati kang den titik na'tu jiwaron iku dadi na'ate lafaz jiwar aidon kelawan maneh wala utawi la nafiyatun iku nafiake iltamastu utai lafaz iltamastu bi dhammi ta'i kelawan diwaca dhammah ta'i fi'lun iku fi'il wa fa'ilun lan fa'il ghina utai lafaz ghina bikasril ghini kelawan diwaca kasrah bikasril ghaini
kelawan diwaca kasrah ghaine al mujamati kang den titik napa niku wal qasru nggih nggih qaf niku maksudnya napa niku wal qasru ma'at tanwini maf'ulu iltamastu walal tamastu ghinad daraini min yadihi illa stalamtun nada min khairin mustalami wal qasru ma'at tanwini maf'ulu iltamastu wa huwa mudhafun wal qasru ghina iku kan isim maksur nggih soalé mburine iku rupa alif sedurunge alif niku fathah ma'at tanwini ing dalem sartane tanwin maf'ulu iltamastu iku dadi maf'ul lafat iltamastu wa huwa utawi ghina mudhafun iku dadi mudhaf wadaraini utawi lafat iddaraini wadaraini lafat addaraini bitasniyati kelawan tasniyah isim tasniyah niku nggih daraini mudhafun ilaihi ma iku dadi mudhaf ilaih min yadihi lafat min yadihi muta'alliqun iku berhubungan bil tamastu kelawan lafat iltamastu wa dhamiru utawi dhamir lin nabi sallallahu alaihi wasallam iku kedue Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa utawi illa harfu ijabin iku huruf ijab istalam tu lafat istalam tu bi dhammi ta'i kelawan diwaca dhammah huruf ta'e fi'lun iku fi'il wa fa'ilun lan fa'il fi maudhi'il hali kang tetep ing dalem panggonane tarkib hal min dhamiril mutakallimi kang tetep saking sahibul hal rupa dhamir mutakallim annada utai lafat annada bi fathin nuni kelawan diwaca fathah nune wal qasru utawi sing maksur annada mau maf'ulun iku dadi maf'ulu istalamtu iku dadi maf'ul bihi lafat istalamtu iku dadi maf'ul bihi lafat istalamtu min khairin utawa lafat min khairin muta'alliqun iku berhubungan bistalamtu kelawan lafat istalamtu mustalami utawa lafat mustalami bi fathi ta kelawan diwaca fathah ta'e wal lamilan lame mudhafun ilaihi iku mudhaf ilaih wa ma'nal baitaini utawi maknane bait loro manala iku ora merkulih ni ing ingsun zaimun apa kedzaliman zaimun apa kedzaliman wastajartu lan amrih pangreksa sapa ingsun nyuwun pangreksa sapa ingsun bin Nabi sallallahu alaihi wasallam kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa kuntu angin kejaba ana sapa ingsun nailan iku wong kang merkulih nailan iku wong kang merkulih jiwaron ing kanca utawa jiwaron dimaknani riayah jiwaron ing pangreksa jiwaron ing pangreksa jiwaron ing pangreksa muhtaroman kang mulya wala tolab tulan ora golek sapa ingsun min fadlihi saking keutamaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora golek-golek saking keutamaane Kanjeng Nabi ghinan ing sugih fid dunya ing dalam donya bil kifayati kelawan kecukupan wa fil akhirati lan ing dalam akhirat bisalamati kelawan keselamatan illa kuntu angin kejaba ana sapa ingsun akhidan iku wong kang njupuk wong kang ngalap al ata'a ing peparing min khairin saking kebagusan matlubin kang den golek kang den jaluk minhu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa innahu krana sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yaruddu
La yaruddu iku ora nolak sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sailahu ing wong kang nyuwun marang Kanjeng Nabi. Sailahu ing wong kang nyuwun marang Kanjeng Nabi. Di dua nadom tadi itu menjelaskan bahwa Al-Imam Al-Busiri mengatakan tidak satu pun menyakiti diriku lalu ku mohon bantuan Nabi, niscaya ku dapati pertolongannya tanpa sedikit pun disakiti. Jadi sing jenenge Al-Imam Al-Busiri itu tidak pernah merasa didolimi, tidak pernah didolimi ketika beliau meminta bantuan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena pasti kalau dia minta kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, niscaya dia pasti akan mendapatkan pertolongan dari beliau tanpa sedikit pun didolimi, tanpa sedikit pun disakiti. Jadi Imam Al-Busiri menjelaskan kepada kita kalau dia tidak pernah mendapati kezaliman. Beliau tidak pernah ketika beliau memohon perlindungan, pertolongan kepada Nabi Muhammad SAW, kecuali dia pasti akan mendapatkan perhatian, dia akan mendapatkan penjagaan, serta tak akan pernah diabaikan oleh Nabi Muhammad SAW. Walal tamastu ghinan ad-daraini min yadihi illastalamtun nada min khairin mustalami. Dan Imam Al-Busiri itu pun mengatakan, dan aku tak meminta kekayaan dunia, yaitu kecukupan. Jadi aku gak golek sugih. Aku gak golek gen aku dicukupi kebutuhanku ning donya iki. Dan saya juga tidak mencari, tidak meminta kekayaan atau keselamatan nanti saya di akhirat. Saya tidak. Saya hanya meminta dan mengambil dari Nabi Muhammad SAW, yaitu zat yang sebaik-baiknya orang yang dimintai. Karena beliau itu memang dikenal sebagai seseorang yang kalau diminta pasti tidak akan menolak. Di Imam Al-Busiri itu istilahnya gampangannya nggih, aku gak golek sugih, aku juga gak kepengin selamat teko akhirat. Aku gak pengen untuk keselamatan ketika nanti aku gak njaluk aku supaya dikai keselamatan besok kalau saya di akhirat. Gak. Saya hanya cukup meminta pemberian dari Nabi Muhammad SAW, yaitu zat yang maha baik, zat yang tidak pernah menolak kalau diminta. Itu Kanjeng Nabi. Ya intinya iki ngalem Kanjeng Nabi. Intine dua bait iki ngalem Kanjeng Nabi. Jadi Imam Al-Busiri kalau meminta pertolongan pada Nabi pasti akan ditolong. Tidak mungkin akan diabaikan oleh Nabi. Dia tidak meminta kekayaan di dunia. Dia tidak meminta keselamatan di akhirat. Beliau hanya ingin meminta atau menerima sebuah pemberian dari orang yang begitu hebat, orang yang begitu sempurna, yaitu Nabi Muhammad SAW, yang memang dikenal tidak akan menolak orang-orang yang meminta kepadanya. MPTS besok kayaknya libur ya. Sabtu Ahad libur. MPTS tes. Tesnya luring. Yang di pondok luring. Ya nanti tak baca lagi. Nah tadi sekilas cuma saya baca sedikit.
Nah, makanya dari dua nadam ini mengajarkan pada kita kalau kita juga bisa berwasilah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasti kalau kita berwasilah minta dibantu oleh Nabi Muhammad, niscaya Nabi Muhammad tidak akan menghiraukan kita. Nah, karena seringkali kalau kita diajarkan oleh guru-guru kita diminta untuk bertawasul kepada Nabi Muhammad. Kalau kita minta pertolongan dari Allah, maka kita bertawasul lewat Nabi Muhammad. Pasti Nabi Muhammad akan menolong kita, akan memberi perantara antara dirimu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamu tidak akan diacuhkan, kamu tidak akan dihiraukan, kamu tidak akan diacuhkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasti kamu akan diperhatikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena memang beliau terkenal orang yang tidak mungkin menolak ketika diminta. Nek kowe minta wasilah kepada beliau, pasti Allah akan perhatikan permintaan kamu itu. Maka sering akeh-akeh wasilah karo Kanjeng Nabi, mau sholawat dan sanes-sanese. La tungkirul wahya min ru'yahu innalahu qalban idza namatil ainani lam yanami wallahu a'lamu bis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.